tari serimpi sekar jadilan siang menika rawuh garingan geding sawangen nggih Putra Jaya dados kalian makarya bebarengan Ida Audio monggo biyen Pak Lupi jare Mas Edi saiki tak ganti sawangen. Moko aja boyoke medeni lek boyoke. Sugeng rawuh Mas Arif. Sawangan
jake tongger. Lakae sawangan Mas Edi. Kira-kira ninggalno langit Iya iya. sawangan kae sanggu Iya iya. tang ra kira ninggalno langit Dos pundi Kang Sueb? Jan sore iki nok ya alumni padha kumpul kabeh jare Mas Edi. Alumni pundi? Alumni pundi niku, Bos? Ya alumni sembarang kalir pokoknya jare Pak Marsum. Mari nopo ijazah dhewe-dhewe. Jare Bapak Marsum alumni sore iki kumpul kabeh. Yo, Monggo mangane. Kang Sueb salah jenipun. Monggo. Siang menika sing badhe miyos dateng pagelaran nggih menika keluarga besar saking Mas Randy, Mbak Vivi sing badhe miyos dateng pagelaran nyumping wujuding jatil pira kabeh aduh 2 RT digawa kabeh. Oh kagak. Aduh. Ayo ana widodara, ana widodari. Ya. Widodara iku mentol, widodari ku cilik ya. Wi arteno dhewe wis. Monggo ayah kacang mulai mangreo giro ndok metu blas ayah kacang nandi wong eno. Nggih. Ayo. Nggih, mantun iki. Dumateng Biodo Sinoman. Nggih, dumateng para sinoman Mama Vivi, Mas Randy monggo. Nggih. Iki ya selamatane Uma barang no ya. Yo. Sak weruku omahe kidul kono tibae ono anyar maneh lorane. Yo alah mek kebabas aku mang. Yo alah. Nggih, pindahe ping pindho, awale Jombang Yoso pindah Karanglo saiki ngalor maneh Karanglo. Kidule Balai Desa. Walah. Lagi iki paham aku no ya. Nggih. Makarya sesarengan Ida Audio Putrajaya sakwontene tari Serimpi Sekar Jadilan siang menika gending utawi tetembangan kaping kalih. Bisa pindah menika apa no sing paling penak biasae Mama Fitri. Loh, lah kok bintang kecil. Liyane. Ayo Mama Fitri apa lagu nih? Ada blondenya Kedung Rejo. Pirang maksudnya? Pirang. Pirang-pirangan ini tidak dapat bos lo. Iya. Apa Tri? Dangan. Ayo wis. Bokonge gede, bokonge mentol, bokonge mentek. Ya alias bokong semok terus. Bokonge Fitri. Bokonge Fitri semok diganjel sepono ayeuna. ayo minggir arana bokong Yeay! oh sesika Bokonge Fitri. tanggal sepisan golek kuning lari kuning laksa Goyangane Mbak Seli. Akane Jombang Yoso manggonane. Bokong sempo Hey! bokong sopo Iya, iya. emane moto sing Ayo Mbak Yuli. bisa sikar lari
Ida audio sound system. Ada budayaan lumajang. Wes wayahe wis wayahe supingane Bokong semong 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 Bokong semong pokoke sapa semong Sanggul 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 Nganggo nganggo cocok semong semong Bokong semong pokoke Sinta semong Nganggo di gelung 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 mere Monggo Mas Hari, Cici Mas Hari. Aduh. Arana bokong hey sesikan pokoke sapa alis tanggal sepisan oleh kone Adorian kone ngelaksan nyawa hati nyawa kalau gitu kerasa ya bokong sempong hey bokong sempong iya Eman motong sing dikenal Lambe sigar lare sigar kebon Sikar kapondo lari gereget kudu kape lela lo. Wes wayahe ya Ala semok Yo Tos ya oh ya Bokong semong bokong semong rambut di gelung Sanggul. sanggul mere semong semong pokoke Fitri semong gelung digelung mere Oh, nggih. Barisan ditata manendo Cayu nggih Putra Jaya barisane diatur dhisik. Waktune wis sore sakno jarane nok sik ape budal ngara. Eno. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani dos pundi goyang bokong digoyang Putra Jaya yo. Persiapan budal ringan marot karep manjang ate berseri
Ageng. Bapak Mandri sekarang lo persiapan nggih. Makaten wau gebyaripun saking Putrajaya nggih. Mbok pilih wonten selalu luput dhateng kula Putrajaya atas nama pimpinan Mas Rendi pribadi. Kula nyuwun gunging pangsami kasa agungipun matur sembah nuwun saged dumateng Mas Ir, matur sembah nuwun Ida audio lalyak kesebut Mas Ir marai wong endelik nggih. Sampai berjumpa kembali nanti malam kagem adicara ingkang sami. Kita Tempur Jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami budal karo awon.